Nduk Ken. Dalam, Pak. Iki akeh banget sing nyuwun supaya awakmu duet karo Mas Ardi. Nah, Niki to, Pak. oh saiki yo. Engko saiki yo gara-gara yo iya. Heeh, iya. Ya Allah. Heeh. Oh ngono iki banget. Wah, Pak Kangko, monggo ndang diduetke Mas Ardi Mbak Niken, Mas Ardi Mbak Niken. Ha, mbok menawa masyarakat kene do mudeng. Oh, do ngerti ya. Heeh, Mbak Niken karo Mas Ardi sing lagi viral ana ing TikTok. Hubungane piye? Aku ya ora roh, aku wong tuwek mesti arep takon. Oh, ngono. Ayo disupati musik, Mas. Mas. Yo, Janokone duwe Jelaras Indonesia. Wah. Iki uga ana bebungah sing kudu tak aturke utawa tak paringke marang Nduk Niken kelawan Mas Ardi. Oh, ngono. Ya. Ya, saka Bulis Maksum so Mbak Ika Ratu Jaya iki wis transfer kelawan aku engko tak aturke karo Nduk Niken. Oh ya. Yo, musike, Mas. Ya. Ya. Mas Ardi. Pripun, Pak? Ora piye-piye, kowe jaga ngono karo Niken kuwi kok. Lah aku ngono karo ibumu dadi obat nyamuk. Kenapa sih? Apa? Kenapa? Iki kakakmu berdua harus bertanggung jawab. Kenapa? Jujur cah loro. Kowe ndek setu kok nganti telat ora mangkat ki sing salah sapa? Cah loro kuwi. Saiki muni yo, kowe ora salah. Bise, Pak. Heh? Sing salah bise. Kok iso nyalane bis? Lah kula ditinggal lho, Pak. Heh? Ditinggal Bang Ibu. Sampeyan iku kudune Tak tuwapuk cangkemmu doan kowe kalau. Kowe do karemu piye? Lek semayanan kowe ngomong karo Pak Kangko, "Pun jam 1 pun dugi kok, Pak. Kok nganti setengah 3 bise mangkat. Kok iki rong teko iki mok gondol nyandi." pesawat delay ya yang ya. Delay, Pak. Delay. Telak. Saiki kowe do tanggung jawab ngono kuwi, nganti Pak Kangko ki yo Lah, gone Pak, kurang. Pak mandok wis lho, Pak, Pak. Ora perkara wis Hanya karo ora. sekali to, Pak. Gek ning Bojonegoro sing nonton wong sak lapangan yo gone mek 7. Mergo lah sing balung ki ora enek mergo Ardi ora mangkat. Kowe ora mesane bapakmu. Kowe kudune kayak ganti rugi karo bapak. Kompensasi. Kayak piye to ceritane piye asine? Muni yo. Jam 1 dhewe lagi mangkat iki. Oh, iya lagi tekan kono iki, Pak. Setan. Lagi teko, Pak. Miskom, Pak, Jam miskom. 1, Pak. Mosok yo langsung nyuk ngono kan yo ndak penak lho, Pak. Sampeyan gak ngesane, Pak. Ketemu mek sak nyuk, ho. Gak ngesane sampean. Sampean yo duwe pasangan lho, Pak. Sampean yo duwe butuwi lho. Ya ngerti. Sampean ketemu karo butuwi mek sak nyuk apa yo marem atine sampean. Sampean kudune yo tanggung jawab, Pak. Aku ki ketemu mbek Mas Ardi ora bendino lho, Pak. Yo iso aku yo semek kuwi tok. Sampeyan iki kudune ngerteni, Pak. Sampeyan ora oleh ngono kuwi, Pak. Sik tak omong sik jangkrik. Aku tak omong sik ngene lho. Momen ndas golek musuh cah loro ngene iki. Ngene lho, ketika kamu itu berjanji harus ditepati. Gitu loh. Ya namanya janji manusia itu kan kadang bisa meleset toh, Pak. Asine sing dawa-dawa wektu sapa? Cah loro iki. Kowe ngaku di, sing dawa-dawa wektu sapa? Nganti plurai yoga, nganti pucet. Lah iki ning bis kok mau witu tok. Luwe apa? Ora mergo Mas Ardi marah makan. Iya. Heeh, nek ora apa-apa. Bapak ki ora apa-apa nek untuk kamu ki ora apa-apa. Ya monggo guyonan, gegojekan ngono lho. Yogane diwijo laras ki wong turah-turah. Oh, iya. Sawangen to. Nganti Bu Sri saka Bandung mau ya dia. Sore mau ya. Gawakne jarik kuwi cacahe ana 12. Ngantek kurang. Ngene iki lek mangkat kabeh wong 17, wong 30. Ora susah aku lek isuk. Dek iki wis lunas lho duwite. Ja, piye ngono kuwi? Lah ya, kuwi lho katresnane Bu matur nuwun karo Bu Sri. Di, kowe diparingi apa mawon? Kagem Bu Sri ingkang tebih-tebih saking Bandung lho, Pak. Heeh. Iki nggih. Terima kasih nggih Bu kangge
jarike mas-mas kula DL ini ki. Kula kanca-kanca lantaran Mas Ardi kowe do entuk jarik matur nuwun karo Mas Ardi. Kali Bu Sri niku napa nderek teng mriki wae? Teng mriki kok Bandung lho kan, pengen ketemu awakmu kok. Oh, oke. Halo Bu. Wis tau ning omahmu lho, wis tau ning omahmu Bu Sri, kelingan ora? ketemune karo mama tapi Karo mamahmu. Weh, nyeluk Mbak Wiwin iso mamah lho. Sik. Nyeluke ibu ini kan mamah lho. lah Mbak Nikan kan nyeluke mama to. Sik, saiki tak terus terang ning kene wedesane wong akeh. Kowe cah loro ki karepmu udah piye? Kok iso nyeluk Mbak Wiwin, Mbak ini kan kok mamah. Ya kan masa kula basane nggih aku to, Mbak Pak. ngoten nggih. Pripun. Lah iya Mbak Wiwin kok mamah termasuk mamahmu? Ya bakale, Pak. Oh ngono. Cah loro asine piye? Cah loro asine piye? Kabeh do takon karo aku. Pripun to Pak Kangko? Pripun to Bu Dwi? Ardi karo Niken pun pacaran apa dereng? Buh, aku yo ngono. Saiki jawaban dhewe nang netizen. Kita ini hanya kakak adik. Nah niku pun bener. Tenan ngono ya? Iya, Pak. Heeh. Iki tak anggap masku dhewe. Mas Ardi nganggep aku adik, Pak. Nggih niku pun. Tak kandhani ya, kowe tak kandhani. Aku mbiyen karo Bu Dwi ya ngono. Bu Dwi ki kok karo aku tak anggap ATM. Adik. ATM ki adik tapi mesra. Suwi-suwi Apa, Pak? Suwi-suwi ngopo? wes kuwi ya, ngono ya. Ngono ya. Ya, kita juga ATM. ATM ya, Pak? ATN Adik tapi nesunan. Wah iya. Iya. Nah. Matur kepon nek karo Bu Sri. Nggih, matur nuwun kagem tali asih, kagem kula Mbak Niken. Mangke kula bareng nggih Bu, niki tesih kula beto niki. Oh, ngono. Dikek duit barang to, Mo? Nggih, diparingi tali asih. Aku dadi kelingan aku ya dititipi duit kok nggo kowe cah loro kok. Mung tali asih. Tali kotange ora. Tuku dhewe. Iki saka Mbak Ika Ratujaya 500.000. Nah, saka Bulis Maksum juga 500.000, yang 500 untuk Dwi Jolaras Indonesia, yang 500 nanti dibagi untuk Legit dan Mbak sapa jenenge kae Angel, juga untuk tim utawa grup Icilik-icilik Cerit. Nah, iki. Apa tujuane cilik-cilik cerit iki? Iki grupe cah loro kuwi lho. Suwete Mbak Mayang karo Mak Jumpe. Ya iki tadi 500 ya. Iki aku mau nyampaikan kok nyo. Iki cah loro, iki Ardi iki Niken nyo. Ditampa. Wis kaya ngono lho tresnane karo awakmu. Iya. Terima kasih untuk Bulis Maksum yang ada di Den Haag, Belanda. Nggih. Juga terima kasih untuk Mbak Ika Ratujaya yang ada di Hong Kong. Ya, terima kasih buat Mbak Ika Ratujaya dan juga Mbak Bulis Maksum. Bulis Maksum Ya. Den Haag. yang ada di Hong Kong. Di Den Haag, Belanda. Ya. Ardi nganti apal kulino diparingi. Nggih, lha niki pun makaping-kaping ya, Pak. Oh iya. Ya, saiki kowe nembang cah loro arep lagune apa terserah. Kita kasih lagu yang terbaru Mas Ardi. Apa? Apa? Ayo Mas, kijing miring Mas, wila Mas. Ngomong Mas Gogon. Anu bos pitanala Mas. Bos Pitanolo. Iya. Ndak kowe Ardi apa Bos Pitanolo? Apa di? Wow. Dereng iso Pak jane. Iya. Lah isomu apa? Kadek ingin takon ngapalne kok. Nggih niku mboten napa-napa. Ya, Kusuma Wijaya. Ya. Kali ngawur sithik, Pak. Oh, ngawur apa-apa. Wong mendem sithik wae ora apa-apa kok. Sampeyan mau mendem to? Ora Kok abang matane? Ngantuk. ngantuk. Boten, boten. Oh, jare kok sithik ngono. Ya. Ngono kok adik. Adik apa? Telek. Iki tok-tok maneh, awak dhewe
pacaran Mas. Iya. Gitu. Kotoke. Kadang mana dia pacaran gitu. Terus mari ngono ade rapi terus dia anake legit ngono. Iya. Engko Pak enek dramane Pak. Oke, Iki- oke. Iki mesra sik, iki ceritane Kusuma Wijaya iki mesra sik Pak. Wah, baru pertama jumpa dan saling mencintai ngono to. Heeh. Kusuma Terus Wijaya. orang-orang kok rapi terus Heeh. dia anak Legit. legit. Oh, legit ku yo ditampilne. Ya, heeh. Ning wajahe yo member awakmu kok wajahe legit ki yo. Rupane iki lho. Oh, nggih mirip gitu Pak. Mirip, mirip. Mirip. Nah. nggih. Nah, ya coba Kusuma Wijaya. Nah, coba kayak apa? Ya. Ya. Pacaran sudah selesai dilanjutkan ke pelaminan. Nah, setelah itu mempunyai anak legit. Ayo nduk medun dadi anake. Nya tak sangoni 100. Ya. Ya, nduk. Nah, duwe anak wedok jenenge legit ya pinter nyanyi, pinter nyinden. Nah, ya. Ya nduk medun nduk. Nah, kamu sebagai anaknya Pak Ardi karo Mbok Deniken. Mbok De, Mama. Panggil aku Mama. Oh, Mama, ya Mama. Iya. Oke. Mama dan Papa. Oh iya. Ya, dhewe Mama Papa lo apik ya, Mas. Iya. Maksudnya wajahe no cocok no lho, Pak. Heeh. Ana sing ngandakne kowe Ardi ki wadahe mirip kok. Heeh. Mirip Mirip. Wajah iki meh padha no, visi meh Kale? padha. Karo Ardi. kula. Heeh. Kula kali Mas Ardi. Heeh. Mirip. Lah Mirip. kakak adik kok, Pak. Oh iya kakak adik ya. Heeh. Iya. Gimana? Ih, suami gimana sih? Lapi dong. Iya. Jaksel banget loh. Kok aku didiemin? Iya, sebentar ya, Nak. Sebentar ya. Ini Papa Bukan sama anaknya bareng Mama. loh. Mama mau bikin cucu. Ini dia orang metu. Oh, Mimi cucu. Ini Mimi cucu. Makasih, Mama. Iya, Nak. Sini. Tengah, lihat. Tengah. Ngapa? Sikilmu ngapa? Enek selatike. Papa, ini anaknya loh. Ditanyai ngono apa-apa gitu kok. Dimeneng kayak ambek papae kok piye to mamah ki? Hah? Iki piye to mah papa ki kok meneng bae iki ambek Iya, anake? papamu rada bisu soalnya, Nak. Heeh, ya kurane ya. Wong Papa ambek mama pas gawe samene meneng-menengan kok. Bikin umpamane apa? Umpama iya ya. Wong panggung ki panggung sandiwara ora apa-apa umpama kok. Yo ngene iki aku sing disemprot. Bikinnya Apa? gimana mama? Gawene piye? Lah piye kok lali aku Iki ya. piye kok ditakoki kok Gak ketok soalnya. Gawene anu. Lah wes aja cilik ya, cekon. Iya. Ayo, saiki dites dulu suarane. Oh iya. Dites suarane. Apa suarane, Nduk? Nduk. Mau nembang Legit. apa? apa ini? Apa bawa. Bawa meneh. Bawa engko ben dikendangi mbek papa engko langgame ya. Ya ya. Aduh. Bawa apa nggih? Bawa sing sampean gak iso pengrawite ra mudeng. Anu genti slendro wae, genti slendro. Nah, ya. Ya, gandeng nduk legit lahir kuwi gawene Ardi karo Niken ki ning Gubuk Asmara. Dadi Gubuk Asmara nyingkur. Ngingkur. Lah iya kuwi. Kakek diem dulu kakek. Oh, kakek Iya iya. no, kakek. Oh, wis tuwek mentoya ya awakku. Hah? Iya. Nyingkur. Beh iki rong iso ki. Latihan ya Mbak ki. Iya. Mbak piye to, Mamah, Mbak? Mama Niken. Mas Bandi enek lah Mas Bandi. Kendange jokno ning karo kene Mas Bandi. Nah, kon dikendangi papae. Nduk. Nah, putuku si Legit. Nah. Nggih
Kong. Ah, kong kang mangungkung. Ya. Iya. Piye to mama Iya kok sabar. Sabang dor. nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur. Wiwitane nyingkar nyingkur. Lingsem yengke. Mutan Yayung. lelampahan kangka wuri. Piye to Mak? Ya bener. Bener, Nduk. Iya ora apa-apa, bener kuwi bener. Yayung. Tulus. Ah. Tresno tulus Nadyan ning gubuk ya. senadyan ning kubuk asmara. Yeay, iso to? Iso. Iya lah anake. Iya. Makasih ya mama. Iya sayang, anake seniman ambek seniwati. Heeh. Bapake pengrawit, ibuke sinden dadi anak ya. Waranggana. Nah ya Pak ya duwe anak kaya ngene ya Pak ya. Ya bungano. Pinter nembang kok. Iya. Sampeyan wong dekne kopi apa teh? Teh wae, teh wae. Teh ae. Teh nganggo susu tapi. Iya. Teh tarik. Anu berarti teh tarik ya. Ya teh tarik. Heeh, teh tarik. Sampeyan nek kaya ngono aduh gak mesra to disawang anake lho kaya taraki satru Yuh, wae. malah isi nek di sawang anak iki. Engko wae. Ayo papa anake nanti kendangi. Ya, Anake kendangi. dadi kendangi. Ya. Oh duduk ya Pak ya. Hah? Esok awan. Ya. Oh, yen lewat. Lah iki pancen lagune meh padha kabeh kok. Sing nembang anake karo mamae, sing ngendang bapake. Ayo. Ya. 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 Iya nak. Kayak apa? Yen liwat. Ya. Ngene iki jan kaya keluarga sejahtera ya, Nok. Ya, sing lanang ngendang, sing wedok nyinden, anake ya iso nyinden, ya. Kok beda karo aku, kowe ngopo? Aku ki dalang, bojoku iki sinden, lah kok duwe anak tukang mancing. Lah ya. Kan hobi toh Pak. Hobi ya? Kan hobi, tapi kan ada jiwa keseniannya. Mancing kok seni iki senine ning nggo ngendi ya? Seni loh Pak, seni mancing. Wah, jangan bikin semerep. Iya. Dandune Mas Ardi. Ayo Dek, aturan.
nuwun. Alhamdulillah. Semarem rasane. Papa sudah gimana rasanya Papa? Sudah capek, sudah capek. Sudah capek. Anaknya disangoni sih, anaknya sangoni sih. Lah duitnya senggo sampeyan kok. Iya disangoni sih. Aja sampeyan ngono dilek nyeluki. Lah duite mok gawa peyan. Oh lah, peyan malah. Peyan. Enak to Papa. Marah to peyan. Ngono. Iki sih tok mamundur sing ngaturke duit 1 juta ki mau kan. Napa, Pak? Rindunya hatiku. Nah. Adewe njajal dangdutan. Ya. Nah. Oh iya. Nadane Mas. Ya, Anu bukete saka Mbak Anumu Mas Adi. Nggih. Wis magawa ya. Nggih, enten titipan buket. Ya, tonton maneh to. Aku ki nyanyi terus sampean nggawa buket terus ngene to. Ya. Lho, buketnya dari Mbak sapa mau. Sik, Pak. Nah, ini juga dari Mbak Puspita. Oh, sing ngaweni buket, heeh. Pas maringi 200 kanggo Mas Ardi karo Nduk Niken. Nah, ya. Ya. Nggih, niki enten titipan buket. Heeh. Bunga main sak gerbus ini main Elek tapi ora estetik. iki klo Pak bunga iki ora apa-apa. Mas sak keduse. Alah. Masa wi antene sak keduse ya ya. Nah, ngono lho. Ini kan pun dicabut ini. Kaya Rindunya hatiku padamu kasih, rindunya hatiku sudah tak tahan. Makasih sayang.
bangga kepadamu. Jadilah raja di hatiku, oh kasihku, oh sayangku. Sing rada-rada anu lho, Mas. Sing rada enek dansa-dansane ngene lho. Ya Aku to, dilek Pak. sampean tiba. Ya jarana to. Kasihku, sayangku, aku bahagia. Mama gendong aku no kuat ora ya? Gak kuat. Langsung angkat tangan. Terus Ini terang padha ae, karo terus terang. ngelokne aku, ngece aku lemu iki. Yo ora Ya ben lemu. rada-rada piye ngono lho suasanane. Enggak tiba nyepret mah. Ya ora apa-apa tiba bareng kok. Ya. Isara lagune. Nejel. Kasihku, cintaku, aku bahagia. Kasihku, cintaku, hasrat membara. Aku datang melamarmu, kan kau jadikan permaisuri, oh kasihku, oh sayangku. Ya langsung. Ya. Soalnya dia wis nut-nut nih. Oh sayangku. Terima kasih. Pun iki Sampun. Sudah. Sudah. dibaca sih. Apa? Dibaca dulu. Nah. Pengirim dari Mbak Puspita, Mbak Rahma, Mbak Nui Nunung, dan Mbak Ani Indahwati. Ah. Terima kasih. Semoga Iya. sehat selalu panjang umurnya. Amin. Dan Terus terus itu- ngefans sama Arni. Heeh. Terus itu ada titipan uang 200. Heeh. Nah, aku sampean kirim nomor Pean, rekening wae. pean. Engko pean gowo ya. kirim nomor rekening ya. Iya. Gampang. Nah, engko disambung kon gara-gara ya kan jadi